Pak Imam barang toh? Heeh. Yo. Mana? Wis mburi ngongak-ngongaki segone ae. Ya Mambu jane ditelepon lho Teng Mambu Teng. Ditelepon. Alah ora wong. Kowe pucuk ngono lho, pucuk ngono. Yo, wis, nanti abang. Pas ini kan sana. Ini aku wis nyekelnya. Caranya endi iki? Hah? Nalar. Yo, nalar. Terus. Guys, ini tak. Ora turu. Tok ae. Nah. Yo. Yo, terus. Hai, apa tak paleni? Enak kowe kita mah. Lho. Dhuwur. Yo, mperno. Sampean kok ya? Oke nih. Nah, kita tahan aja, Sek. Ini lho. Sama, ada punten. Wah, seger. Wah, sambel lor. Dukung. Dingin. Rada akeh nasi kok. Oh, Gampang lek sore gampang luwe lho, Teng. Ngono emang bojone aku main kono titik gekno panganan. oke. Ini mah pura tak tome kopi yo. Waduh. Oh, bengi njaluk kopi suwe tok, bengi. Adem-adem comling kopi. Iki kancane yo belas ya, Teng. Heeh. Kolon yo berarti. Oh, ditari yo, sasah. Disogok roti ya, Teng. Oh, Sogok roti. sah. Roti tonjokan mambung no. Yen tak omongne tonjokan ning teko pasar patok ya apa? Ngono kuwi tenere cek gelem ngaku dulur. Yo, Ponggok sing ndi to, Tis? Pasar Pasar patok. Patok. pasar patok teng. Gandeng. Ayo dhewe apa wis ora no? Las. Rung ya. Cek mantu Lek sing kene iki kayu sing biasane diparani bocah. sing sunatan iki brajik woh iki, Des. Sunatan iki. Lah iya. Iki sing ngapi kan jenenge Pak Suraten ya. Oh. Anak Pak Suraten. Jadi iki lho sambel. Ya ya wes ngono seremu piye ya. Biasane diwean Kecap. kecap kok. Lho Iki kan dhewe. Aku tak lawarane. kowe cuma sambel mengko malah Nyontek. wong omah. Iki mateng. Sambelnya mateng. Atau obar. Kowe coba nganyoteng tong, kentang kene tong. Warek kau. Wis mangan nih. Wes. Endi lho, Mas. Sego pecel lho. Jingglong. Endi? Pojokan ya? Iya lho. Tempel ya? Iya. Emang jalan-jalan aku. Bojone nganu ki kok mesti neng kono ki apa? Bojone sapa? Bro apa nganu? Bojone sapa? Ngono. Tunggal-tunggalane kudu anake Pak Sayuti lho. Ngapa? Sing ndi to?
Nah, apa? Mesti neng kono. Neng bakul Warung kuwi lho. Nek umat nyapu-nyapu barang. buruh berarti lek nyapu barang berarti iki buruh. Mbok tempel to. Jan terong aduan deng. Aduh ya nang marakne masur lho. Anu iki lho isik ngantek-antek kita kolkas. Apa? Lintingan. Iki ngendi? Lah muni ijek lho ya ora diduduhne lho, Tong. Lintingane. Kayak ngono iki Apa anu lintingan Lah arep saloke kok orang balik. dah nyapo digo balik. kene ra mangan kok. Ora doyan ini kene. Iki ditangane. Apa? Kecapku lho. Meliru mantane. Ngomongin di ini kadung ngoncek lintingan tak gua ning sampah kok. Mare nganuku tak jejer ning sampah. Sawo nang lak manu. Diingi ngolakne bojone neng. Oh. Tas gering rong dina mangan dilosne ngono. Bojone di mangan nimbuh ae di bojone. Asalake penake. Mangane. Penakne. Heeh. Ayo masalah ndi to meja kono lek sedeng meja murang gizi yo. Bojone kan tas rong dina masuk angin. Oh, munggah ndek ngene. Terus Urung mari tes rong dino. Wah, rong dina terus kok ora menunggu. mambengi mangan akeh dilokne iki. Mari dong. Lah terus Rantangin nak. bareng ngono kuwi diingine nulari Mbak Ayuku Oh. karo kami tuwa. Masuk angin kok. Wah, ya lajane apa sing ngimbuh ngono lho. Aja tolah-tolah kae lawuhe apa sambele apa jangane. Nih. Apa sing ngimbuh? Gak ngelak wae mangan karo kae kalah wae ngediluk ngono kae ora dulu kok kae ora dikemah kok. Lap. Heeh, apa nek sego panas sego galis seram kok kae. Heeh. Lek sego panas galis tenan. Masih tahun-tahun Heeh. tau dipamah. Nom-nomane biyen iki tenan. Jangan terong iki paling gedhe. Gila mangan mlaku roh-roh sampe ndoro entek. Jangan terong iki paling gedhe. Nah, terus kotok nih. Tempe bapak ngono kuwi. Tak dolekne nang ngisor kublok ki nang meja luar. Ngono ki ya lho. Iki lintingan apa deng? Gede. Ora dipamah dirasane. Kon balik. Wah, iki klak karo anu teng. Karo sego ampok. Arep piye apa? Yo, Sopo? Nanti saja. Heeh. aku nganu sesek kok. Tekan tiwul yo enek, apok yo enek. Ngomong tak ono ngomong bojone aku juga lawuh papat. Tiwul wis kayak pirang tuples ae. Dulu diwehi kok gunung kono. Tiwul wis dadi. Ono ning kono ki nganu, Ora dikumbang. sontrote wi lek dipususi ngono metu apluk kok. Dadi dadak buah. Jadi nalika mepe kuwi ora diduduki. Wes apa? Nalika mepe ora Oh, iya no. Ora arek muyon iki ndak diinteri. Ora dikuak oyote. Ayo pas mepe ngono kae lho. Bar bumbangan ngono biasane kan mesti dibuak lho. Oh iya. Dadi Karo di pepe ngono kae. bojone tupar kuwi ya ndandakne Resoge dhewe berarti. ngeteri gaplek Nyawane kan kon ngidul lho. tiwul pusisan. Ditelepon an kon ngidul. Wis mbok teri es murung gitu. Kok gelis metoke? Lah ngene kon nimbuh ngono biasane sorene wadul bojone aku nek ono mangan titik. Pisan?
Ngredinge ora oleh dijikono damene. Ora oleh damene. Namanya kadang Pak Imam, saya, terus Latin, karo itu Lah sing ngreding ya dipek dhewe. Pek gede dhewe. Temen rame lho. Wis mari bisane. Temen wis mari berarti.